pisan jaket prangdito romo penemben. Purno guruku gandeng Bima Sinerapi tersembah dodol asaiku tampanono. Wewe sehileng karo aku ger. Kabanmu Bandung kuwalang ben becet sesuai mendemu yang kaya mengkul tak pasrah ke barang kowe Setyaki. Setyaki Pandito Purno kowe mengkul ngarepkan kaya ngopo maning ngalang-ngaling malang Setyari Prabu Kuntajiwa. Setyaki Prabu